Kata bayar ya? Papan cetak iki. Papan cetak. Tadae apik ngene tok tadae. Halo. Bapak Thailand. Mas Boni madu hitam. Juragan jagung. Boni. Siapa nama TikToknya? Boni siapa? Boni Andara. Boni Andara. Boyo hangga. Iki nguat nih. Nguat ning ngantem lho. Ora. Ajengan. Tak tempelin lho wis delon. Teng. Teng. Tahu katan Apa? Iki mari iki. delok bakal kentang. Sing rukun padha kentange jejer sing rukun ya. Sing rukun. Aku saya rada emosi. Sing rukun. Sikat langsung. Oke. Mas ganteng, titip madu Masa Mas? buat Mas Supri. Mas, sini ya parkirnya. Terima kasih. Ya terus dhewe ke jajan Mas yo. Aan mungkret jarene. Mungkret dijamoni ora ngepek jarene. Pak Salam iki ya mungkret jare ya. Guru, kok sik dhuwur tumpukanmu? Iya. Koneksi apa?